satu head secara sempurna. Fala takfi baqiyatuha al-mawjudah halata wujud istibra'. Maka ini nanti tidak cukup headnya ini harus secara sempurna. Jadi awal head sampai entak head. Makanya fala takfi baqiyatuha al-mawjudah halata wujud istibra'. Jadi ketika istibra'-nya ini diawali dari ketika di tengah head, maka ini nanti tidak cukup. Walawat gambar ini walawat ta'aha fil haidi fa habalat minhu fa in kana qabla mudiyin aqul haidi in qata al-istibra' wa baqi tahrimu ila walati. Kemudian ketika seseorang itu ketika Malik itu mewati budaknya ketika masa haid, kemudian budaknya ini nanti meteng dari Pak Malik ya mesti sengatengi dhek ya Pak ikana qablamu diakul haid ingkot al-istibra'. Ketika hamilnya itu belum melewati masa sedikitnya haid sehingga 24 jam, maka yang kita istibra'. Badi nduk langsung meteng dalam keadaan air nggih lagi. Napa? Ini masih proyek jenderal. Kalau pertanyaan satu, kaitannya dengan hitungan masa iddah 3 kali suci. Itu dihitung mulai dari sucinya head atau dimulai dari headnya? Head suci, head niki 3 kali nggih. Mungkin lek head niki sampun mlebu niki berarti iddah telas. Salah satu akrab. Itu mulai headnya. Nggih. Suci, head. Niku ningali nganu nih tasian niku mungkin. Kadang kamu diterani niku nggih. Niku mungkin ningali kapan. Nggih, salah satu akrab niku kowe ningali kapan. Lek megat niku kapan? Niku nggih kudu ditingali riyin. 32 dina apa 40 piro ini. Jadi akro ini enggak ada hitungan hari. enggak, maksudnya minimal. Kan enek yang kaitannya hitungan normal 3 Ya 32 hari kuwi. 3 akro ngoten niku. 32 hari niku mergo senjamane sinten? Pak Sarip niku mergo pas ajeng talak niku haid. Talake pas haid. Langsung suci 24 jam suci. 24 jam haid mandek suci 15 dina. Haidnya mek 24 jam. Terus haid suci to mari ngoten terus haid nah niku telas 32 hari. Jadi 15 kali 2 hari. 2 hari. Mergo bar ditalak pas talake niku pas suci terus haid. Kan langsung dihitung. Niku kasusnya ngoten niku 32 hari. Kalau 48. 48 niku pas haid. Talake pas haid. Talake sah tapi haram. Nah, sing kaitannya kalian iki wau. Saya kan sampun belajar IPA nih. Terus di situ Adam Dewa dipun dawuhaken dipun istilahnya hamil waktu head nih. Mungkin Kumpuli dalam keadaan masih dalam keadaan head dan jadilah hamil. Jadi esek head dikumpuli dan dadi meteng di dalam masa istibra. Maksudnya Mbak Sarip head niku masa istibra. Logikanya pun kan nganu. Head itu kan berarti tidak terjadi pembuahan gitu. Jadi head itu kan pelepasan Dan itu karena tidak dibuahi. Tidak kan kemungkinan besar ketika dikumpuli kan tidak terjadi pembuahan karena itu proses karena kemungkinan kan. Ini kok ada istilah di waktu head dikumpuli jadi. Ora iso nerangne Gus. Ora iso nerangne lagi Gus. Aja terangno piye? Mboten nih lek kemungkinan loh. Kemungkinan nih kan. Ipane no kudu ditokne to. Nuwun. Berarti ngenten. Ipun kenapa kok wong head niku saged hamil? Jadi manine niku mbrobos. Utama Ini orang pertama jurai ilmiah. Ngeten lho Gus.
Dadi nggih. Kali-kali biar Tadi. soal omongnya berentak lewat apa ki. Jadi video ada ovarium. lucu. Ovarium itu napa? Nggih nganu telur niku to. Nah, sana sel telur. Ovarium itu tempat Adae. tempat Ovum. memproduksi pabrike Ovum. ovum. Itu ovarium jenenge. Nah, niki mungkin niki kudu medal rene, Gus. Niki kudu medal rene. Nah, lek teng mriki niki mboten dibuahi, niki ceblok. Niki teng rahim nggih. Ceblok niki metune teng farji jenenge. Nggih. Mesti taruh samane lha iki. Ora taruh mesti farji. Cerita nih terus. Nah, Larang. ketika sudah ada memiliki khat iki kan tasik khat kan iki Gus. Nah niki dikumpuli. Niki jenenge napa? Rahim ini masih masuk Gus. Ovarium. Mboten teng mriki masih bebas nanti. Jadi ketika dia itu dimasuki nyusul biasanya nganu mesti sundul rono. Sundul rono. Bingung mesti aku. Enggak teko mikir. keluar teko IPA kan. Jadi ada sama tahu praktek tenan Gus. Terkadang ngene Gus rasane Gus. Oh. Dia sama sih enggak taruh. Nah, niku napa jenenge? Rahimnya niku buka. Nah, rahimnya masuk. Jadi tasik head. Tidak harus duk ngono. Jelas ekune mancare sok jero. Nah, nyalip mlebu ngoten Gus. Nah, ovarium ya mungkin medal malih. Jadi dinteni. Jadi pertemuan ini teng rahim niku. Pertemuannya sel telur niku teng mriku. Nah, Sakit ya? head niku teng farji, ngono Gus. Pertemuannya teng rahim. Nggih, pertemuannya teng rahim, headnya itu teng farjinya. Jadi tidak sama tempatnya. Berarti nganu Gus umpami dipun kaitne kali dawuh Gus Farid bahwa wanita hamil itu ada masa waktunya sampai 4 tahun itu bisa jadi ketika pas kumpule itu dia masih bisa head beberapa kali. Ceritanya kan nganu mantenannya Nggih. Wis dikumpuli sesasi lunga. Nah terus 2 tahun kemudian Bobot. hamil. Nggih. Kenapa kok sampai 4 tahun ini kemungkinan nih ngoten niku. Lagi pas itu belum berusaha memahami. Nggih, dadi nganu kadung dilebani nggih Gus, kadung dilebani banyu mani niku teko rahim. Niku ovariume gak teko-teko, kebluk. Ovariume memproduksi ovum ini kebluk. Oh, yo ngono kuwi. Nah, sing lanang mek tengok-tengok ning rahim rokokan, kopi. Niku mari dadi 4 tahun. Anu ya ora. Kira ilmiah. Ora Ilmiahnya ngoten niku, dadi pembuahan niku tempatnya pembuahan itu di rahim. Iki kudu Mboten teng ahli farji. kubro sing dawuh. Yo, sampean enggak meneliti dhisik sih. Modele rabi mek saka menduk. Terus. Ora. Bukan mari. Kondi ki mau mani. Kemudian ndi lho? Ndi lho? Wa bagi tahrim lewat iya ngenten iki wau istibroke pedhot tapi tahrim tetap harus menjalani masa sampai kelahiran. Kamal hablat min watihi wa hiya tahiratun wa in hablat badamudin aqalu kafa fil istibra al-mudi khaid kamilin laha qabla hamli. Kemudian ketika masalahnya itu dia metengi niku Makna sing napa sik suci. Oh, ngoten contoh semodel niku wau kamal hablat min wati wa hiya tahiratun. Ngono ki mau kaya contoh malih lek dhek meteng napa jenenge dhek meteng dan dhek masa suci niki mengke enggak ada masa enggak ada masa ibro. Tapi dhek kudu sampai nglahirne. Gambarane ngono. Jadi enggak iso di alat suka, enggak iso di Gambarane sing wati afil khat mengke harus Maknamu makna kuno. Diwati aku khat. Pada aku khat diwati akhire. Buat bae ora kan meteng. Sebenarnya anu to piye? sing apa kan istiqoe kan saketan to.
Heeh, asline. Lah ya, terus istilahnya gambaran sing diwati terus meteng ngono lho. Diwati akal uget diwati. Akhire wali istibro to barkati. Wayahe ngono. Wayahe khet, ora khet kan meteng jenenge. Enggak ngoten. Jadi ketika aku apa jenenge mudatul istibro niku kan akal head 24 jam. Nah, ketika watinya ini ketika head itu nanti kan apa jenenge? Terus hamil. Niki mungkin mboten mengalami masa ibro. Ya ya. Tapi dia harus Wati dulu, harus melahirkan dulu. Semodel ngoten niku malih contoh kaya wong wedok sing suci meteng niki mungkin nggih mboten mengalami masa istibra, tidak mengalami masa istibra. Kenapa kok ngoten? Karena dia niku wau meteng niku wau. Jadi sesuatu yang meteng itu ya tidak mengalami masa istibra tapi harus watul hamli. Lho sing anu niku kan enten wektune to, Mbak. Ini Gus, Waktu sing hamile niku lho. Kan ada ketentuannya. Terus-terusan nih. nggih, sing nek lesa khatwan qabla mudiaqil haid kan wonten. Lagi diketahuinya berarti. Bar digarap rung enek sedina pun Nggih. ketahuan. Apa? Nek Ahlinya ahli kan. Mbah Jeni. Sangang wulan nang dina 3 dina. Sangang wulan 12 hari. Sangang wulan 12 hari. Enggak. Sangang wulan 12 dina. 14 hari. Terus 12. 14. Kowe kan jadi PR aku. Aku tak hitungke sangang wulan. Tanggal 4 Dzulhijjah terus 16 Ramadan. Lali aku. langsung dados ngoten. Nggih. Nggih, lek umpami pun Lah wis 33. lebih dari 1 hari mboten. Mari ibro, mari istibro mari. Istibro mes dina. Sakit mandi nih. Wa in khabarat ba'da mudin aqalihi kafa fil istibra al-mudhi haidin kamilin la qabla. Kang pondok. Kemudian ketika dhek metengi niku sakwise 24 jam niku lagi ketok metenge ya kafa fi istibra al-mudhi haidin kamilin la qabla. Jawane anu iki pas khet ora kok anu pas akhir mboten. Awal khet anu khet dikumpuli lah Wis 24 jam. Tawi terakhir meh entek khete. Aku kan kuwi to. Sono to aku khet iki. Jadi ngeten Niki di head pas awal dikumpuli pokoknya mungkin lek ketahuane pun 5 dina setelahnya mboten no. Kan kudu ketahuan hamile pas 1 hari. Right. Dijima. lagi ngenten lho maksudnya niki. Wong wedok niku kok head nggih niku kok dikumpuli niki mengke ketika diketahuinya itu lebih dari 24 jam terserah niku kapan maka istibroknya niku sudah dicukupi oleh headnya tadi bener nggak? Headnya itu sudah dicukupi istibroknya sudah dicukupi dengan headnya yang qoblal hamli bener nggak? Jadi cara 5 dina kepunjulan istibroke malah nisan konangane 5 dina. Dalam artian mboten sak istibrok malih. Ngoten to, Gus? Begitu juga yang pas hamil nih wau. Mungkin lek pun lainnya yang mboten istiqro lagi. Suwan kok sakmu. Istiqro. Langsung dong guys. Walidati asyurin min saghiratin aw aisatin syahrun. Bagi orang yang tidak haid atau belum haid, tidak mengalami haid, ini nanti memakai bulan. Baik itu contohnya cah cilik sing ra haid utawa sing wis menopause. Lah niku kapan pinten mangsane sesasi. Wali hamilin napa niku? Tu'adu bil wad'i. La tu'adu ya. Untuk wanita yang tidak haid dengan masa tunggu 1 bulan itu dikhususkan untuk budak amat atau wanita yang merdeka juga?
Lho niku kasusnya amat tok niku. Mudah tok. Maksud kula ngaten lho, ketika di wanita yang merdeka itu apa ya Merdeka mboten enten istibra. Udah. Tidak. Jadi niki sebenarnya sami. Jadi lek wong Lek merdeka iki idah lek amat istibra. Bahasa tok. Tapi berbeda. aturannya gitu enten. Aturannya berbeda. Nah istibra itu maksudnya kaitan kalian masa suci tadi bahwa masa idahnya kan dihitung dengan masa sucinya untuk mereka yang haid Nggih. dan mereka wanita yang Idah tidak napa haid. istibra? Idah napa istibra? Iki ngomong Ini kan Jenengan sing pundi sih? Sami kok sami. maksudnya ini Dadi teng masang ngeten. cuma kalau tarik dalam posisi Iya. posisi idah bagi yang Iya. biasa. Jadi ngenten, tiyang niku lek haid niku ngidah nggih ndamel haid, istibra nggih ndamel haid. Lek ingkang menopause bocah cilik sing diarani haid ngidah nggih ndamel bulan, istibra nggih ndamel bulan. Cuman benten iki budak lek istibra niku mangsane 1 bulan, lek ngidah niku mangsane 3 bulan. 3 bulan Nek. utawa 4 bulan 10 hari lek mati. Hmm. Nek talak iki 3 bulan. Pada misalnya berarti. tiga salah satu huruf Kita cilik ra. Salah satu asyurin. cilik Salah satu asyurin. Ora Bocah cilik malah ra enek. Modal biker ya, isih utuh ya. Bocah cilik tuwek ora isih biker ya. Nggih, Ora digawe ya. Masalahnya kan bisa terjadi dong anak kecil itu sudah dinikah itu kan. Wah, riyen umum. Nah, gitu. Ndi sing munggah turu. Coba. Turu sing belasan tahun lalu. Pedofilia. Ya alhamdulillah. Pedofil. Oke, lah. Gak rojo rek Itu anak kecil tahu. betul nggih berarti masa idah. Kok itu sing mboten dijimak pokoke. Kira dijimak. Gitu sih, Pak. Kuncine teng niku sing mboten istibra. Niku niki ngomongnya kudu dibatasi niku. Dibatasi riyen niki wong merdeka karo wong muda niki nek ora dibatasi iku siji. Kasusnya sak lain. Gila terus kan bahasanya terus cuma kalau memang ada kesempatan untuk masuk ke arah situ. Kan dibatasi dulu ini untuk titik budak. Ton ngono sik satu Kene takoke budak ngono jawabe merdeka kene ya tak. Mesti sami ngoten lho. Ternyata Lain. sami lek monopause niku lek ngidah yo nggih bulan, lek istibra yo nggih bulan. Dene ngitunge padha nggih bulane ngono lho, Pak. Ini kasusnya kasus mana pas budak. Iya ngitunge padha nggih bulane, tapi wektune ora padha. Sampai orang aslinya wong karek jawab apa gak bisa sampe. Kira enggak situ kan aneh. Iya. Iya. Nyapa iku wali hamilin ala tatu bilwat ini apa iki? Ya. Hamil. Wal hamilin lan iku ketemu kamu. Kok lara tatu bilwat ini? Oh, lek wong hamil, hamil zina kae. Hamil zina niku istibroknya itu tidak dihitung dengan watu. Jadi lek wong sing metenge mergo zina niku tetep harus istibrok. Ngono. Terusan itu saya. Au awil musayyabah al hamilu au alati ya hamilu minasid wa zala anha firasu bitkin sawaun al hamil mustawlata wa Lho ghairu. ngono diwaca au buat ilham niku lho. Gitu? Au buat ilham li wa ya alati hamala. Bit minazina ngono lho. Lah iya sak ojo to kono. Wa ya alati hamil minazina awil musabah. Jadi hamil yang tidak dihitung dengan wati. Maksudnya Yo. Yang tidak diidahi untuk tadui. Walah. Oh, wanita yang tidak diidahi dengan melahirkan, maka istibroknya itu sampai melahirkannya. Ngono berarti. Contohnya pripun? Contohnya mergo ada wanita yang hamil mergo zina. Utawa diboyong niku keadaane hamil. Utawa dhek niku hamil saka gustine
dan Ngerti. dia dimerdekakan. Ya wal firas sebab Kan merdeka. kasusnya wali hamilin nih gimana? Dia posisinya hamil. Nggih. Hamil sing boten diidai dengan dia melahirkan, kasusnya kados niku wau zina utawa dihamili dalam keadaan diboyongi dia wis hamil berarti niku. Nggih. Niki sing wahya lati hamluha minazina niku maksudnya beda iki. Pundi? Tatu bil wati ay bi watil hamli wahya alati hamal. Lah nggih, wali hamilin Lah wanita zina kan ya randing ida. tidak diidai dengan melahirkan toh lek niku anak zina. Wong dek zina duwe masa idah ora? Wes langsung dirabi ya, rasa nutupi. Ani piro kowe? Tapi kudu lek pengen rabi kudu ngenteni watuhu, mburine jawabane kuwi lho. Lah krono zina mosok tak ngenteni watmu, tak yo ora. Ya mungkin no. Nyatane Lah ida ae ora ngantuk aduh. enggak anak itu ae mosok tidak ngenteni watmu. Piye yo to Ya iso ora lho. Wali hamil la tutadu bil wati. Mari ngono sawak ana hamil mustawada wa ghirha iku watuhu. Niku kan sing watuhune Beda bukan iki kasusnya. bukan dari Bukan idahnya, zina. bukan dari idahnya sing watune. Kasusnya kan istibroknya toh, selesainya istibrok toh. Benten iki sudut pandangnya dua. Lah nggih maksudnya niku wong wanita yang zina terus hamil Gus. Lah nggih, Niku tidak boleh dinikah sebelum waktu. Lho, udah nek selain niki mboten beda ki ini. hamilan istibrok niki. Wali hamilin bagi istibroknya wanita yang hamil yang tidak diidai dengan wat'i, maksudnya tidak selesai idahnya dengan melahirkan, niku istibroknya sampai dengan dia melahirkan. Ngoten lho. Seperti kasusnya wanita yang zina utawa niku diboyong wis meteng. Wat'uhu niku kan dari segi istibroknya selesai. Nggih. Bukan dari Nggih, idahnya lek mboten. sadèrèng istibrok belum selesai, boleh ditaswid mboten. Ya fala yasihu mangkane. nek wong anu kan yo ora istibrok to nek wong zina. Ya lek sang lanang sakarepe dhewe bar zina rabi ya oleh. Kuwi lho saiki kasus-kasusnya dirabekne kuwi lho kayak. Lek wong wedok Sesok, zina bahkan meteng yang kuwi wong ora wedok oleh dirabiekne, ngoten lho. Lek wong lanang terserah wong lanang sakarepe dhewe oleh kok. Ora ngono. Sik to, kan ngarep ini ngarep piye? Iki masalah lho iki. Iki selegensi iki mesti adil salah mak pahami iki. Mergane Tapi aku nganggo kitabe. enggak tapi ngarep kok sing ngarep kae lho, Gus. Iki lho macam Iki tawat. Ayo iki mesti kasus yang lain iki mesti anu lho. Ndak kudu harus yang biasane kok. Ratu. Biasane kan piye? Biasane piye? Ketika enek wong sing zina, iku kok jenenge serta merta langsung pembunuhan dirabekne dadak ngenteni watmu. Ora aneh ora Oh, iki lho. Ratu kadul ben ngidah wong zina kuwi. Ora Bilwan. Ora anake laire kurang ini ngono mungkin sing ngarepe ngono munine. 6 bulan Iki mesti ada beda masalah iki kok sampe kon watmu kuwi ndak kaya sing biasane kae. Dene jenengan niku zina tok, Pak. Lah iya kuwi lho, Ora maksud sampe kuwi. meteng. Lah Iki iki lho dino tok iki lho. Wong lek meteng niku mesti ngidahe ya mesti utawa istibra ya mesti watu ngono lho. Lho, nek sing Yo zina ketika ndak. lak sing zina ndak seneki bal sing ngarep-ngarep ae. Lah iki ndak Iki iki mesti kasusnya beda iki misalnya. Ratu tatu ora den ngidahake sapa wadon bilwati kelawan bayi. Ya mergo iki kasus mergo kasise budak. Iki kan amat. Lah nggih, mergo kasus amat ya mari latu tadu ngono lho, Pak. Orang itu ora amat. Lah mesti no. Jadi lek padha-padha watune lek nama jenenge khurah niku ida lek amat iku istibra. Tapi sami masanya itu sama-sama dalam watul hamlinya ngono istibroknya. Lek amat wati ora wati lek beranyar kudu sibro. Nggih. Kudu. Pokok zawalu milkin. Iya, tapi lek meteng sampai watun lho, Dik.
Nah, Lah iya. sing kelaku kuwi nggih kala apa? Nggih. Ya tangga-tanggamu sing dirapekne naik kuwi lho maksudnya iki. Ya ora terbungi nek ngarepke nek barang Ora sampai lahir dirapekne kok. nang fatwa barang ke apa bagi orang yang hamil karena apa Kombinasi itu zina macam-macam. tidak mempunyai idah sama mungkin tidak mempunyai idah sama sekali boleh untuk dinikahkan. Pemata tapi gak oleh kudu ngono. Lah bentene kalih niki teng pundi? Nah iki lho iki lak memahami iki piye iki lak memahami Sing pundi wali hamilin to? Heeh. Istibroknya orang yang hamil, Amat yang hamil. nggih, amat Amat. yang hamil yang tidak diidai dengan melahirkan. Bentene teng pundi kalih kamu? Berarti orang enak idahe. Nah, nggih kan Mesti enggak aman, ada toh. kata-kata yang mengatakan DE idah dengan hamil toh. Niki bahasanya tidak diidai dengan hamil. Dengan watmul hamil. Dibuat Nggih, wati kok hamil. dengan melahirkan. Nggih. Berarti dhewe ra duwe idah. Malah mboten enten perbedaan, lek niki kan sangat lek niki global bedane mek ngono. Ora ana idahe berarti langsung dirapekne. Dirapekne. Ora beda Gus Farid gak ngono. Ora kok langsung dirabekne lho. Iya, itu. Siki ngomongin sing ndi to iki? Kasusnya adune sing dimurati niku ora langsung dirabekne lho, Pak. Sing dirabek ngenteni lahir itu. Untuk kelahiran. Wali hamilin wat ngoten lho. Sama kobare. Lah iki hamil mergo apa ae. Ya, hamil sebab zina. Terus Kerja di sini aku ya rada Wis saiki iki lho alate hamilan zina. Heeh, yo terang ngono iki tembuin tapi lah karo sing iki lak disinkronne karo dawuh-dawuh sing ngarep-ngarep sing apa iki la data lahu kan. Amat iki amat Ae buat ilhamli iki lho. Ae buat ilhamli maksudnya amat idahnya kasus amat disebabkan dengan bawa nih melahirkan. gimana? Lah iya lek amat hamil iku ngenteni watuhune dhisik. Ngoten lho. Ya. Enggak. Wong amat to saiki amat jalak seh. Iki amat beda karo sing biasa kae. Nek sing biasa mbok boto gede kok lak minat zina panggah ndek anu dirabekne sakniki panggah kena. Pripun to? Kowe malah janggal muskile. Enggak mungkin. Di paten ruwet to. Kan niki mek bahas mboten enten sing benten to. Ini jelas sing Nggih, wali hamilin tak kula ngerti nggih. Wali hamilin bagi amat yang hamil. Bagi amat. Amat yang hamil, istibroknya seorang amat yang hamil yang tidak diidai dengan sebab dia melahirkan. Wahya yakni amat-amat yakni yang dia itu hamil dengan sebab zina atau amat boyongan sing pun hamil. Au alati atau amat yang mana dia hamil dari sayyid wazala dan juga hilang dari apa anha firosyu maksudnya dan kepemilikannya sayyid itu hilang dari amat itu dengan sebab memerdekakan sawaun alhamil mustawladah wa ghairuha baik si amat yang hamil itu mustawladah dalam artian dia wis pernah nglairne saka anak juragan atau tidak niku istibrahnya watuhu ketika dia telah pas melahirkan. Lah iya. terus nenten ya to niki wira amat ya. Lah mati dinteni sampai entek wetenge. Merdeka kan siji kasus lho. Merdeka lek meteng makro. min haisul istibro niki maksudnya Ya first ini. Ini rada cepet. Merdeka malah berbeda. Wes boleh sabar ngono. Pas tak ndelok pas Wis kono. entek. Tas mojo kono. Ono wis. Al-Fatihah. Ila Asline sing dijambani wong iku lho, Gus.